ilahal bojone oleh di bismillah. Al-Fatihah. Iya kan aku dua iya. Ihdina shiratal mustaqim ghairil maghdubi 'alaihim Rabbi ighfirli wa liwalidayya. Bismillahirrahmanirrahim. An-niyatu siji utawi iki kubab nerangaken niyat. Utawi iki kubab nerangaken niat. An-niyatu utawi niat ya niat. An-niyatu utawi niat ya niat iku qasdu syai'i nejo suci-wiji muktarinan hale barengi bifi'lihi kelawan penggaweane syai'un. Wa mahalluha utawi panggonane niat iku al-qalbu ana ing jero ati. Ya fala yakfi mongko ora cukup apa annutku guneman ma'a ghaflatil qalbi sertane laline ati. Kama qala kaya oleh dawuh sapa Syekh Nawawi Al-Jawi fi tausihin ing dalam kitab Tausyih. Di niat itu adalah menyengaja sesuatu, menyengaja melakukan sesuatu ya, yang bersamaan dengan perbuatannya. Jadi nek niat melaku, ya pas melaku kuwi jangan langkah pertama, maka itu nih niatnya di situ. Niat sholat berarti pekerjaan pertama dalam sholat itu apa? Takbiratul ihram. Maka ketika takbiratul ihram disitulah nih niatnya. Ya, semuanya sama. Zakat pas ngelungke atau pas ngadai atau pas ngekno itu niat ngetokno zakat. Artinya kudu kerentek. Jadi menyengaja sesuatu yang bersamaan dengan pekerjaan. Jadi pekerjaannya apa ya? Jadi menyengajane ning atine kuwi mau kerenteke ning atine kuwi mau pas pekerjaan yang dilakukan, bareng pekerjaan yang dilakukan. Iku niat. Nah, niat itu ada dalam hati. Tempatnya niat itu di ning ati. Maka ketika dilafadzno ya dionekno, tetapi nek atine gak kerentek ya ndak cukup. Jadi kudu dilafadzno atine ya kerentek. Wa qala Syekh lan dawuh sapa Syekh
Abdurrahman Al-Jaziri. Fa amma ma'nan niyatu. Anapun utawi maknane niat. Yufahiya mongko utawi niat. Fahiya mongko iku utawi niat iku azmul qalbi. Azame ati. Azam ngerti lah? Azam itu ya keinginan. Azmul qalbi keinginane ati ala fi'lil ibadati ing atase nglakoni ibadah. Taqarruban krana nyedak ilallahi maring Gusti Allah ta'ala alima ilallahi wahdahu ala nyuwijini Gusti Allah. Jadi nek kitab fikih Madhhabul Arba'ah niat itu adalah keinginan hati untuk melakukan ibadah hanya untuk mengharap ridho Allah tok, enggak mengharap yang lain. Wa in syi'tan lamun karep sapa sira kulta ngucap sapa sira an-niyatu utawi niat iya niat iku an iradatu keinginan al-jazimatu kang paten. Al-jazimatu kang paten. Jadi keinginan wis paten. Enggak bisa dirubah, enggak bisa dirubah-rubah. Biha itu yuridu kelawan sekirane ngarepaken sapa al-musolli wong kang salat. Ayu addiya ing yen to nglakoni sapa musolli as-sholata ing salat lillahi krana Gusti Allah wahdahu hale suwijine Allah. Contohnya misalkan orang yang sholat, maka dia sholat itu hanya melakukan sholat itu untuk mengharap ridho dari Allah. Jadi ini niat pun diartikan keinginan hati untuk melakukan ibadah pada Allah taqarruban, hanya untuk mendekatkan diri pada Allah tok. Tidak ada yang lain. Tidak ada yang lain. Maka bisa dikatakan juga niat itu adalah iradah, keinginan yang wis paten, tidak bisa dirubah. Jadi contohnya misalkan orang yang sholat, dia sholatnya niatnya kudune lillahi ta'ala, tidak boleh yang paten kudu krono lillahi ta'ala. Maka falau nato ngalamun ngucap sapa wong bilisani kelawan lisane wong bidune ayak sida kelawan tanpa yento nejo sapa wong as-sholata ing salat biqalbi kelawan atine wong fa innahu mongko temen setune wong iku layakun ora ana sapa wong iku musollian wong kang salat. Jadi misalkan ada orang melafadzkan niat tetapi hatinya ora krentek nglakoni niat, maka itu tidak bisa dikatakan sholat. Paham ya? Jadi ketika orang niat sholat dilafalkan niat sholatnya, tetapi nek atine ora krentek sholat, itu belum dikatakan sholat. Artinya niatnya ndak sah. Wa makna dzalika utawi maknane mengkono-mengkono niat iku annaman temen setuhune wong salat kang salat sapa wong li gharadi dunyawi krana golek tujuan duniawi ya kaayam daha kaya yen to kaayum daha kaya yen to den puji sapa musolli ing dan nasi ing dalem sandinge menungso. Bihaitsu laulam yumdah lawan sekirane lamun
ora dipuji sapa wong yatsuruku mongko ninggal sapa wong as-sholata ing salat fa inahu mongko temen setune wong fa inna sholat tahu ngono wae hune di sing pertama dibuat fa inna sholatahu fa innahu hune dibuat fa inna sholatahu mongko temen setune salate wong iku la tasruhu ora bener sapa apa salat wa kadza lan kaya mengko ini idza shalla nalikane salat sapa wong liyazfira supaya oleh entuk sapa wong bimalin kelawan bondo au jahin utawa pangkat au yahsulu utawa ngasilake sapa wong ala syahwatin ing atase nafsu minasyahwati sayane setengah saking pira-pira nafsu ya fa innahu mongko teman setuhune fa inna sholatahu mongko temen sedune salate wong iku takunu ana apa sholatuhu iku batilan batal fa'alan nasi mongko iku wajib ing atase menungso ayyafamu utawi yen to mahami sapa menungso hadzal makna ing ikilah makna jayidan kelawan bener. Jadi karena dikatakan tadi bahwa niat itu keinginan hati untuk melakukan ibadah hanya untuk mendekatkan diri pada Allah. Maka ketika seseorang sholat kok niatnya ora lillahi ta'ala, itu berarti niatnya ndak sah. Niatnya jadi batal. Contohnya misalkan nek wong sholat nek ora dilem wong gak gelem sholat misalkan. Jadi niate kono ben dilem wong. Nek gak dilem malah nek gak dilem gak gelem sholat misalkan. Berarti dia niatnya enggak lillahi ta'ala. Nek kitab ning masjid sing disebut ana kitab Madzhabul Arba'ah, niat yang seperti itu tidak sah. Dan ibadahnya itu tidak diterima. Menjadi ibadah yang batal. Salatnya batal. Dan itu tidak neng sholat, jadi semua ibadah sama. Wa yudrikulan nemu sapa nas anna maning temen sedune wong poso dakang nejo sapa wong bisolati kelawan salate wong wardon ing tujuan minal a'radi saking pira-pira tujuan ad-dunyawiyati kang bangsa donya ya fa inna sholatahu monggo temen sedune salate wong iku batilatan batal. Kama qala kaya oleh dawuh sapa Allah Gusti Allah Ta'ala halimah luhur sinten Allah wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin wa ma umiru lan ora den perintah sapa sira kabeh illa liya'budu kejaba maring nyembah sapa sira kabeh Allah ing Gusti Allah mukhlishina halih ikhlas kabeh lahu maring Allah adina kang tegese ing agama. Jadi wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahu. Jadi
Perintah Gusti Allah kon ibadah, kon nyembah kanthi mukhlis, kanthi ikhlas. Artinya apa? Ya krana Allah tok, enggak krana liyane. Wa fi dzalikal ayat. Man iku ing dalem mengkono-mengkono ayat. Qala utawi dawuh sapa Al-Mawardi, Imam Al-Mawardi fi i'anati talibin, ing dalam kitab i'anatu talibin. Al-ikhlasu utawi ikhlas fi kalamihim ing dalem pangucape fi kalamihi menawa salah ketik fi kalamihi ing dalem dawuh Gusti Allah wa hiya kalamuhu iku an-niyatu niyat walil ijma'ilan kedua maring kesepakatane ulama ala i'tibarin niyati ing atase milang-milang niat fi sholati ing dalem sholat. Jadi dalam ayat itu yang dimaksud ikhlas dalam ayat wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin, yang dimaksud ikhlas itu adalah niatnya. Murni itu niatnya. Dan menurut kesepakatan ulama yang dimaksud niat di sini adalah niat sholat. Jadi sholat niatnya kudu lillahi ta'ala tenan, kudu hati-hati tenan maksudnya. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahu ya karim. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la
Wallahu a'lam. Surutun niyati utawi pira-pira syarat niat. Iya surutun niyat. Al awwalu utawi kang kawitan iku ingkana selamun ana apa sholatu sholat. Ingkana selamun ana apa sholatu sholat iku fardhon sholat fardu. Ya wajib mangko wajib apa al qasdu nejo wa ta'yinu lan nyatakake wa niyatul fardhiyati lan niat fardu. Jadi nek sholat yang dikerjakan itu adalah sholat fardu, maka harus ada kesengajaan. Qasdu itu apa ya? Keinginan, kesengajaan untuk melakukan itu qasdu. Maksudnya be, yo atine kerentek nglakoni sholat. Itu qasdu. Terus ta'yin itu dijelaske salat apa? Kena salat fardu ya. Ta'yin itu dijelaske. Salat apa? Salat zuhur, asar, maghrib, apa isya, apa subuh itu disebutke. Jadi kudu disebutke. Misalkan salat asar ya kudu krenteke ya niat salat asar. Niat salat asar fardu lillahi ta'ala. Jadi pertama ana qasdune kesengajaan, dua ana ta'yine dicatakno salat apa zuhur asar maghrib apa isya apa subuh. Sing ketiga niat fardu. Niat yang dilakukan itu salat fardu. Wasani utawi kang kaping 3 ingkanat lamun ana apa sholatu sholat naflan iku sholat sunnah lahu kang iku tetep keduwe salat sunat waktun utawi ana wektu ka sholatil idain kaya salat riyaya loro wasababun lan utawi ana sebab ka sholatil istisqa kaya salat istisqa kaya wajib maka wajib apa al qasdun sejo wa ta'yinulan nyatakake. Dan kalau yang dikerjakan itu sholat sunnah ya, baik yang terikat waktu ataupun yang terikat karena ada sebab sesuatu, maka harus ada qasdu. Artinya kudu kerentek nglakoni sholat, kudu ta'yin yang dilakukan itu sholat apa. Jadi nggak wajib ada niat kesunahannya itu tidak ada. Tapi nek fardu kudu niat sholat fardu zuhur, kudu ana fardune, kudu ana niat apa sholat fardu niatul fardiyah. Wasalisu tawi kang kaping 3 ingkana selamun ana apa sholat iku naflan sholat sunnah mutlakon hal mutlak ka sholat tasbih kaya sholat tasbih ya wajib maka wajib apa al qasdu sejo fakot. Yang dikerjakan itu sholat sunnah mutlak ya. Misalkan kaya sholat tasbih, sholat hajat terus apa nah itu kan tidak ada terikat waktu, juga tidak ada terikat nggak ada terikat sebab ya, hanya atine kerentek ada qasdu tok, bahwa atine kerentek nglakoni sholat lillahi ta'ala wis cukup. Jadi ditambahin niat ingsun sholat sunnah tasbih lillahi ta'ala itu malah lebih bagus. Paham ya? Jadi itu syarat-syarat niat itu ada 3. Nek fardhu piye, nek sunnah sing waktu, sunnah sing sebab iku piye, sunnah sing mutlak iku piye. Kudune paham ya. Wa yusannu lan den sunahaken apa ayyatalaffudha yen to nglafatake sapa wong bilisani kelawan lisane wong biniyati kelawan niat. Jadi melafalkan niat itu sunnah.
Melafalkan niat itu sunnah. Ka'ayyakula kaya yen to ngucap sapa wong bilisanihi kelawan lisane wong usolli niat ingsun fardhu zuhri. Jadi usolli itu niat, qasdunya itu usolli. Fardhu itu niatul fardiyah, az-zuhri itu niat takyinnya. Paham ya? Jadi sholat wajib itu kan tadi kan harus ada qasdunya, harus ada niat fardunya, dan harus ada takyinnya. Usolli itu qasdunya, fardu itu niat kefarduannya, kemudian al-zuhru itu niat takyinnya. Paham ya? Nah, sholat wajib harus ada 3 itu, minimal ada 3. Jadi misalkan niat usolli fardhu zuhri lillahi ta'ala cukup. Itu wis cukup. Itu minimal, jadi minimale kuwi. Dene apa usolli fardhu zuhri arba'a raka'atin terus apa nih? Mustaqbilal qiblati adaan lillahi ta'ala misalkan, itu versi lengkap misalkan. Itu lebih bagus. Tapi kan suatu saat kita itu dihadapkan pada suatu kondisi misal kesusu banget misalnya. Wis keri wis rakaat terakhir meh bar pisan. Jadi sementing niat fardu ya, penting 3 itu. Qasdunya ada, fardunya ada, takyin sholat apanya, sholat zuhur, asar, apa maghrib, apa isya, apa subuh itu kudu disebutke. Li'anna fi dzalika kana mengkono-mengkono iku ing dalem mengkono-mengkono disunahake nglafadzke niat. Kenapa kok disunahkan melafalkan niat? Itu karena tambihan apa ana pengingat di qalbi maring hati. Kenapa kok dilafalkan niat? Karena dengan kita melafalkan niat itu bisa menuntun hati ini rentek niat. Jadi dilafalke, karena dilafalke itu iso nuntun hati, iso ngilingno hati kerentek niat. Jadi ben gampang atine kerentek. Falau nawa mongko lamun niat sapa wong biqalbi kelawan atine wong salat az-zuhri ing salat zuhur. Walakin sabaka ing tetapi ndisi iya lisane wong ya faqala mongko niat nawaitu sholli al-asra ya fa innahu mongko temen setune niat iku la yadurru ora bahayani apa niat. Jadi misalkan waktu duhur ya, seseorang itu niat neng ati kerenteke salat duhur, tapi nek lisane macane usolli fardhul asri ya, itu ndak masalah, ndak apa. Jadi salat nek waktu duhur, wong ki mau kerentek nang atine salat duhur ya, tapi lisane macane salat asar atau salat maghrib atau salat liyane itu nggak masalah. Kenapa? Li'annaka krana temen setune sira iku qad arafta, temen weruh sapa sira annal mu'tabara ing temen setune salat kang diitung fin niyati ing dalem niat iku innama huwa angin pestine utawi mu'tabar iku al-qalbu kang ana ing dalem hati. Sebab kita tahu bahwa yang niat itu tempatnya ada dalam hati. Maka niat yang dihitung itu adalah yang kerentek neng hati.
Walaupun lesane melafatkan itu salah, nek atine niate wis bener ya ndak masalah, nggak apa-apa, nggak ada masalah. Paham ya? Wa nutku utawi guneman bilisani kelawan lisan iku laisa ora ana apa guneman biniyatin iku kelawan niat. Sedangkan apa yang kita ucapkan itu tidak termasuk niat. Paham? Jadi niat itu termasuk azam gitu. Jadi nek wis ati krontek itu termasuk. Nek bahasa Indonesia itu kan azam. Azam itu ya keinginan ya. Keinginan. Jadi urung sampai diomongno iku ning ati ku jenenge niat. Wa inna ma huwa wa innama huwa yang tetapi ne utawi wong iku musa'idun wong kang nyenengi ala tambihil qalbi ngatasé ngileake ati. Sebab seseorang itu atine ben krontek itu kudu dipancing. Atine kudu ana pancingan ben gampang krontek. Ya fakhotoul lisani mongko utawi salah lisan iku layal duru ora bahaya apa khotoul lisan madamat selagine langgeng apa niatul qalbi niate ati iku shahihatun bener. Selagi niat yang dalam hati itu benar, maka lesan itu mengucapkan salah pun, melafalkan niatnya salah pun juga tidak masalah sing dihitung neng hati. Wa hadzal hukmu utawi kila hukum iku muttafaqun dan sepakati alaihi hukum inda Syafi'iyyati mungguhi madhab Syafi'i wal Hanabilati lan madhab Hambali. Kama qala kaya oleh dawuh sapa Asy-Syaikh Abdurrahman Al-Jaziri fil fiqhi ing dalam kitab fikih madzhabul arba'ah. Al-qira'atu wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah.